Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimu a'malus sholihah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa sabiina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Al-ayah amabadu. Wonten ngasanipun sedaya kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, umat Islam etawa niki, utamipun sedaya para jamaah salat subuh, jamaah ngaos ba'da subuh sedayanipun ingkang kula hormati. Monggo sareng-sareng kita kawiti kanthi pembukaan surat Al-Fatihah. Muga-muga beto berkah lan manfaat donya lan akhiratipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Langsung mawon tempo ngaos niki kakang kula Pak Ali niki radi sekeca wau dalem nemani kula seken mriki ngoten. Sementing nek dibani sehat teman-teman. Mbon ngoten. Niki awake dhewe niku teng bulan Ramadan wis akhir. Yen kula kandhakake wa akhiruhu itqum minan nar. Akhire sasi Ramadan iku lak merdeka saka neraka. Lah merdeka ki piye? Merdeka ngeten iki. Wong merdeka niku ngeten iki, begogok kepenak tenang. Niku merdeka. Wonten Palestina mriku upama ndelok TV niku lho. Wonten tenang sembahyang ora tenang, arep buka ora tenang, wong urung merdeka. Lah awake iki merdeka ngeten iki. Ngaji ya tenang, jamaah ya tenang, tenguk-tenguk ning masjid ya tenang, amarga merdeka. Mula yo wong kok dimerdekake saka akhire bulan Ramadan, atine diparingi ketenangan. Mula yo awake iki meh ninggake siji poso. Poso nek carane wong Jawane ana kudunan jangane pasung. Pasung lak artine poso, pasum poso sapa sira. Meh rampung niki kudunan meh rampung. Posone berarti meh rampung. Le pangapurane ya meh rampung. Allahumma innaka afuwun karim. Apeman ya meh rampung, afuwun pangapura. Lho, le apeman ya meh rampung. Ana sing dundangke nang omah. Ana sing digawa nang masjid. Ana sing digawa nang musala. Le poso meh rampung,
le mendak dina muni apuwung karim juk ngapura marang zat kang mulya rupane Gusti Allah ya meh leren. Jane apa maneh ya meh rampung. Sing nomor 3 lah dadak nggawa ketan barang. Ketan artine apa? Kotan le megot mangan meh rampung, le poso lak megot mangan. Wong poso niku megot mangan mulai pajar sodik manjing subuh tekan mengko surupe srengenge dipenging mangan. Wong Jawa Sunan Kalijaga nerangake nggo ketan. Dimanani kotan megot mangan. No pasunge ya meh entek, apeme meh entek, ketane ya meh leren. Lho, ketane meh leren amel sing bodho sawal wis mangan. Wis mangan meneh. To Bukda Sayatin ados sapa? Bukda Sayatin ados saka setan. Sing nomor 4 gedang. Yo meleren, gedane godan len menawae tu sauma goden yo meleren. Pendak balisa muni nawae tu sauma goden an adai. Njur wong kudunan ana gedange yo meh leren. Njur diarani akhir. Mula njur kudunane wong Jawa, kudunane wong desa utawa wong coblong, anggere muni tanggal 20 munggah 21 munggah ana pasung, ana apem, ana ketan, ana gedang iki nglambake kabeh meh leren kabeh, meh entek kabeh. Mula pasung ora selane nglambake artine pasung kon poso, posone wis meh entek. Apem artine apuwun le njaluk ngapura, paling mayar paling gampang sasi Ramadan yo meh leren. Nyok wedane to. Allahumma innaka afuwun karim. Sing nomor 3 ketane ya meleren len apa le leren mangan esuk ngaten iki ya meh leren. So sawal mesti esuk wis do mangan. Sing nomor 4 gedang le menyok nawe itu somanggoden leren. Sing akhir salaman. Lho, salamane awake dhewe iki le mubeng njaluk ngapura tiap bar traweh. Salaman mubeng niku lak niate lak ngapura-ngapuronan. Mula enten hadis sing diriwayatake saya sahabat Anas ibni Malik. Saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ngene, mamim muslimaini yaltaqiyani fayatasofakani wa yusalliyani alayya. Dadi ora ana saka kumpulan golongane wong Islam loro, wong Islam akeh sing gelem kumpul gelem petuk. Nanggon petuk lan kumpul iku kok gelem saling salaman-salaman. Le salaman wa yusalliyani dibarengi maca selawat. Alaya ing atase ingsun Kanjeng Nabi, lo umume salaman maca selawat nak bar salat sunat tarawih bar do niat iki njero mubeng salaman mbek maca selawat utawa tanggal 1 Syawal le bar salat riyaya ya do salaman mubeng mbek maca selawat. Mula Allah wa innahuma illa wa innahuma lam yang syarifa ang kejaba wong loro wong akeh sing gelem salaman sadurunge budal menyat di ngapura dening Gusti Allah Ta'ala dosa-dosane sing wis kaliwat utawa sing durung kaliwat di ngapura dening Gusti Allah. Dunubahuma mata qaddama wa mata akhara min karomihi saking murah lan mulyane Gusti Allah. Lah dosa sing akhir sing urung dilakoni tek ngerti nak dosa. Tek ngerti nak di ngapura nggih. Jatahe kula niki ajeng sengit kalih jenengan mboten sida. Njur ora sida entuk dosa, dadi njur entuk pangapura. Jatahe kula ajeng ngrundeli jenengan dilarang dieling karo Allah Taala, ora sida ngrundeli, ora sida ngomong, njur ora sida dosa. Mate arene wa ma ta'akhara
mingkaromi. Iki meh leren kabeh. Sebab iki paketan nang sasi poso. Iki paketan ting bulan Ramadan. Iki sak paket saya niku. Salaman, enten pudunan, kabeh wau kula aturke sak paket. Nuwun. Pakete rampung niku enten monggo kalih jemani kok enten kewajiban zakat. Wis. Niki sing kewajiban zakat. Mula coba menika insyaallah dibuka benjang malam Kamis. Pun sok malam Kamis. Niku wonten ing serambi masjid wontenipun inggih menika zakat fitrah. Niku tasih setunggal kewajibane tiang Islam. Tuwa nom, lanang wadon, gede cilik, senajan oke lahir sesuk dina Ahad utawa dina Setu, wis kewajiban kudu dizakati. Utawa malam bodo ujug-ujug kok lahirke ya wajib dizakati. Tumrape wong sing mampu zakat. Lho, saestu niku. Mula zakat fitrah niku wahia min qasaisahadil umat. Zakat fitrah iku lak dikhususake kanggo umate Kanjeng Nabi tok. Umate Nabi Isa yo kon zakat ning ora ana zakat fitrah. Umate Nabi Musa yo ana zakat ning ora kon zakat fitrah. Umate Nabi Ibrahim Khalilullah yo ana zakat ning ora kon zakat fitrah. Sing ana jenengane zakat fitrah ning namung khusus kanggo umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zakat niku artinya resik, fitrah niku suci. Lho, barang reget, klambi reget, nek dikumbah dadine suci. Dadine resik. Mula zakat iki artine resik, fitrah niku bersih. Lah posone men resik. Men aja reget sekara reget. Zakat tano. Wonten mriki wasyuriat pisanati asaniyah minal ijra. Zakat fitrah niku dilakokake, diperintahke dening Gusti Allah taala. Ya. Kira-kira Kanjeng Nabi hijrah 2 tahun teng Madinah niku diperintah kon ngetokke zakat Qobla Idul Fitri sadurunge riyaya fitrah biyaumeni kelawan kurang 2 dina. Cara sesuk iki umpama bodone kok Senin, dadi malam Setu atau malam Jumat iki Kanjeng Nabi entuk perintah karo Allah taala kon ngopyak wong sing mampu zakat dijenengi zakat fitrah karo Gusti Allah. Tenan diopyak-opyak tenan sampai enteke tekan malam bodo. Nah, sekarang malam bodo. Niki saestu niku. Kula mbek wong kula niku maca. Dengan kitab niku kula maca ngaten iki. Sasampunipun niku zakat fitrah niku tathirul lisaimi. Nucekake lho. Bersihake resik kanggone wong sing poso. Wong sing poso iku minal khalili isih duwe beberapa cacat, beberapa reget, beberapa kotoran alwaqi kang tumiba fisaumi ing dalem sak jerone poso. Kadang omongane ora pas, lumakune yo ora pas karo syariat agama.
njur pasane reget, pasane kotor. Lah gandeng posone regetan kotor, ana kemurahan saka Allah taala sing diperintahke marang Kanjeng Nabi Muhammad kon ngetoke zakat fitrah. No, saestu niku kula atur ngaten iki kesane paham lan cetha. Mula Kanjeng Nabi dawuh sedekatul fitri tuhratul lisaimi minal laghwi wa rawasqo bau Abu Dawud. Zakat fitrah iku iso nuceni bersihi tumrape wong sing poso saka omong anggur-angguran utawa beberapa kejemberan sing ora apik. Omongane kadang ngucap sikil papat metu. Haranten niku mbet sae. Dan niku pas poso, pasane reget. Yes. Lah gane reget njur kon nyuceni, kon bersihi kelawan zakat fitrah. Mula njur nak si zakat nganggo pikuwatan rupane beras, golekno beras sing suci, beras sing bersih, beras sing apik. Sebab yo men apik kebersihane. Timbangan sing mantep aja kok kurangi. Timbangan sing mantep aja kok kurangi. Syukur punjulano pelanggarane 2,5 kilo oleh 2,5 kilo punjul sithik oleh 17 ya oleh 26 ya oleh. Iki kula aturke. Lah kanggo kebersihan kok. Tur zakat fitrah niku mriki warofikon bil fuqara'i fi yaumil fitri. Lah zakat fitrah iki kanggo melasi kasih sayang karo wong-wong pikir. Sing wong pikir iku ana ing dinane bodho kok isih arep ngemis, isih arep njaluk wong-wong sugih saka golongane wong Islam kon isin. Lah isin piye? Njur kon bantu karo wong pikir. Sing wong pikir ki nyok ngemis nyok njaluk, mosok bodho-bodho seneng-seneng kok isih njaluk. Njur Kanjeng Nabi entuk perintah to, njur ngetokno zakat diwehno wong pikir supaya wong pikir iki mau iso melu seneng, iso melu wareg wetenge, ora lelungan, ora lelono rono rene niku ben nang omah kumpul kancane, awor kancane. Mula ana katis agnuhum ang dari syuali fi hadal yaum. He sira kabeh wong-wong sing padha duwe ngetokno rupane zakat fitrah kanggo nyugihake, kanggo amrih kecukupan wong-wong pikir saka inane njaluk, asore ngemis ana ing dalem iku dina Idul Fitri, dina riyaya fitrah. Hadis iki diriwayatake Imam Daruqutni wal Baihaqi. Lah mula njur coblong iki ditoke ra digase. Dalile niku. Dalile niku ngopo dalile? Ngene wau. Upama malam bodho. Coblong niki enten wong pikir. Enten tiyang miskin. Terus jam 12 digugah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Maruf, nun. Niki jenengan niku oleh jatah zakat. Niki berase, niki duwite, amri aku ngene. Lah yo aku urung duwe tempe. Urung duwe tahu. Urung duwe iwak, kok le ngewehi kok jam 12 bengi yo atak gawe tuku nandi. Lho. Sebab jam 12 iki malam bodho ki jimbaran cara daerah mriku. Pokok pertama jimbaran. Jimbaran ditutup. Aku nang jimbaran jam 12 wis ora ana wong dodol. Susah. Arep nang Bandung jam 12 ya wis ditutup, paling wis ora ana wong dodol tempe, ora wong dodol tahu, ora wong dodol iwak. Ayo nak beras itu iso dimasak. Lawahe kuwi iki ngomong ora duwe iki. Mau lawahe kuwi. Nah, mrene jawab
Wong apa wis siap, bisa supaya rasma diwehi. Wong wis siap. Rasma diparingi, bapak wis siap iki diomongke wong pikir sing blas ora ana. Ngoten lho sing karepe niku. Sebab manungsa niku kadang tampa ngono. Ayo urung bayi zakat wis siap dhisik to. Lah kowe nak ngono kuwi ora semang diparingi. Jane patut diparingi, ora semang diparingi. Sing dibakas ngoten niku arep tuku iwak nang jembaran kok jam 12 bengi jam 1 kek entuk nampa zakat kan wis ana wong dodol. Mula nek lek ngewek sesuk malam Jumat. Nah, dibagi isa ana dina Setu, isa ana dina Ahad. Upama kepengin arep tuku apa-apa isih ana. Wong pikir atine seneng, atine bunga, atine bangga. Senenge wong pikir saka pewe wong sugih iso dadi kijabum minan nar. Aling-alinge tutupe geni neraka. Loh, kula niku mau membantu wong pikir. Sing tak buat kok senenge peng-pengang. Kula jatah sesuk arep panas nang neraka ora sida. Barang sing tak sedekahake dadi seneng. Niku senenge wong pikir niku lho ngaling-alingi aku jane kobong ora dadi kobong. Aku jane panas ora dadi panas. Amarga mung sedekahku beras 2,5 kilo diwehke wong karo dhuwite niku iso dadi aling-aling geni neraka. Bida al-lidunubina wa kijabal lana minan nar. Wa sitra lana minan nar wa bukakal lana minan nar wa itaqal lana minan nar. Merdeka saka geni neraka. Muga-muga wong coblong merdeka kabeh lek ngoten. Sebab iso zakat kabeh. Sing nomor 3 nih. Zakat fitrah iki dadi sebabe katompone poso. Mula Imam Abu Kapas. Imam Abu Kapas imam sing riwayatake qiraatu sab'ah, bacaan Quran 7. Tata cara maca Quran ana wadukae sak piturute niku Imam Abbas. Niku ngriwayatake hadis. Ngeten, saumu Ramadhana, poso Ramadan iku lho bakal digeyong-geyongake, bakal digantung ana ing sangisore langit. Lan sadhuwure bumi ora iso nrobos lawange langit tekan langit sapitu tekan aras kejaba yen poso iki wau wis dizakati. Ini kula cetakan. Sebab sesuk niku le zakat niku kula aturake. Monggo menjang malam Kamis, malam Jumat dipersiapaken zakat. Dengan kita memiliki waya juyu min awali syahri. Wenang ngetoke zakat saka kawitane sasi Ramadan. Wah, begitu pemerintah ngumumake manjinge sasi Ramadan terus bayang tarawih oleh mangkan nang masjid mbek nggawa zakat diweke Pak Imam masjid oleh mulai tanggal 1 wingi oleh. Apa meneh mau nang tanggal 28 17 luwih oleh. Demikian waya juyu min awali syahri. Wenang ngetokake zakat yaki mau saka kawitane sasi. Niki kesane jenengan niku paham. Sing paling pokok wis nemu juse sasi Ramadan. Barang ngoten niku mriki dipun ngendikake. Tur awe zakat iku yen kok akhir banda wa yukrahu takiruha ila akhiri yaumil idi. Ngetoke zakat kok sampai akhir saya mangkat riyo kok gek ngetoke zakat. Barak hukume makruh. Makruh niku apa? Ora disenengi karo agama. Lanjut piye wong wis supayae riyo. Niki cara bahasane ngoten niku kula aturake. Lepas niku nak nderek imam Rafi'i ya juyu sorfuha ila waqit wenang oleh ngeweke zakat ditampake wong siji.
dengan kitab niku nggih mboten muni titip lak wadiah. Nyoh jagat kula anu Pak Maruf kok tampa. Wis rampung ngoten niku paling gampang. Lah nek kula tampa ya nyatane ya kula pasrahke Mbah Haji Trisno engko sing ngedum Pak RT jare Pak RW kadang yo melu. Nah niku kula iku pun mboten ngerti mun nampa tok. Mula paling mayar itu kitab niki wa qala ar-rafi'i ya juyu sorfuha ila waqid. Wenang diweke wong siji. Bare diweke wong siji mengko diweke wong liya kon ngedum make ora dipek dhewe. Ngerti lho. Mene wong zakat iku aja zakat wis diweke pun umpama dipek dhewe ya luweh to wong wis diweke kok mosok kok zakat go bali Pak Maruf ya. Wah, sugih oh kono pek dhewe. Ngoten jenenge ra ikhlas. Ha ikhlas kok luweh. Pek dhewe ya luweh, arep bali ya luweh, ora ya luweh iki jenenge ikhlas. Wis ora batin. Oh ya kata wis batin. Batin sama dipek dhewe sama nak aku jenenge kurang ikhlas. Mulane kula aturke aten iki sane jenenge ku niat kanthi legane ati ikhlase manah. Mula wal ahwat luwih ngati-ngatine dapuha oleh nambahke zakat ya paling apik ila salah satin ting mriki yen ana zakat niku wau diparingake ya kadang ana amil ana miskin enten apa niku wau ana ngamil ana miskin nggih enten sabilillah. Lah menurut sabilillah niku tim mriki mengko beberapa masalah sabilillah niku sabilillah tim mriki niku kok ada sandene sabilillah niku tim mriki ahlu sabilillah ai al-ghazatu al-mutawwauna. Dadi wong sing perang nang agama iku paling apik nek isih ana kaya dene nang ndi tim Palestina kono entuk bagian zakat sebab nulungi men gawe sangu perang. Ning gandeng nang Indonesia wis ora ana wong perang. Perang paten-patenan niku lho. Perang mung perang mulang agama wa ya takhulu fi dzalika tolab batil ilmi. Mula iso wae ngeweke zakat iki mau diweke wong sing do golek ilmu asari bangsa syarak. Contohnya ya cacah sedo ngaji, do mondok kadang hari niku to sak mbah kuwi 10.000, 20.000 gambarane diwehi dadi amplop niku oleh. Oh, kitabe ngono kok fitolak batil ngilmi kok. Wong cah sing golek ilmu kelebu sabilillah. Wal wa'idi tukang omong ini iki imam masjid Pak Adzan oleh. Lah ngopo ngetoke agama ngrameke agama lho. Wal wa'idi wal irsadi wa nasiruddin lan wong kang nulungi agama, wong tukang mulang ngaji. Lho, nang desa niku amit-amit nggih bocah mangkat mondok. Niku tekan pondok do iso salat. Do iso muni alibak niku kon desa kok. Saka desa nek ngaji dhisik. Nek cara mbayai patang ngendikane ini. Aku rene iki mun nerusake. Kiai-kiai desa kono sedo mulang, do iso sembayang, iso muni usolli, sembayang sunat, sembayang wajib, iso muni Allahu akbar kabira, iku sing mulang pandak guru desa. Kiai-kiai desa, cah mangkat ngaji do ngerti pesolatan, do ngerti tata carane salat. Mula nek aku ki wong sing luhur lan utama ki malah kiai desa tenimbang kiai-kiai ngene iki kuwi Mbah Yai Pat lho. Lho, wong desa niku mulang cah cilik-cilik dhisik kawitan dhisik kok. Nyur mondok dadi pokok. Nang pondok mung nambahi ilmu. Nambahi pengertian. Men tambah paham hukum syariat, hukum agama. Nek nak biasa ditelakoni ndak dina kaya wiridan, salat, lan liyane iki diwarai guru-guru atau kiai-kiai desa niku. Mula upama ana guru madrasah, kok oleh niku mboten napa-napa. Ora kena meri, arep guru madrasah wis sugih.
mboten angsal meri. Wah, wong Pak Marto sugih kepenak kok isih diwehi. Nah, kuwi jane meri. Iki gambaran lho, gambar kita kula niku. Saya nomor loro nih Imam Kupal. Imam Kupal niku tenggen kitab Tafsir Munir ngendika. Wong zakat fitrah niku kenging damel kegiatan bisa bilil khair. Dalan kebagusan kok digawe bangun pondok pesantren, gawe bangun masjid, gawe bangun musola, lan liyane ada Imam Kupal nggih angsal. Ini musim paling pokok pertama niku wau fakir miskin sabilillah. Niku fakir miskin sabilillah. Dan nak coba nang golek pikir iki kaya ora ana, nak miskin isih ana. Senajan wis do zakat. Ngaten niku to. Niki kersane paham. Kula maca kitab niki, tapi kula kalih niki. Sisi Talbul Qulub nomor kalih Jawahirul Bukhari. Niku kula lebet ketingan HP. Niku tata cara ya. Ada sing paling bahkan ngefoto kula kadang-kadang niki. Sing penting sesuk malam Kamis do niat zakat saka omah. Upama kok zakate anake bojone ayo dirombong. Wis tak zakati kabeh umpama cara kula umpama mangkat rene ya omong mbek bojone babane wis tak zakati gawane wae. Gambare ngoten niku. Wis niat diniati sing tenanan sing ikhlas tenan amarga kaitane apa no tathirul lisyaimi nyuceni bersih marang wong sing poso iku ngandung rereget lan ngandung cacat men bener-bener bersih. Ngoten niku paham nggih. Iki tata cara awe zakat. Menawa kula nek mriki lak kula ngomongin biyen wis tak tamani dhewe. Men luwih penak lan luwih mayar. Wong gare muni ngene, iki Pak Mbah Maruf, to Pak Maruf, Bapak Muroji, iki zakate kula wis kanggo jenengan monggo mantampa. Ngoten niku paling kepenak lan paling mayar, hukum paling penak paling mayar ting niku. Ngoten kamaget kawula aturake muga-muga berkah lan manfaate akhir Ramadan meh entek sampai enten pasung enten apem kula kandhakake enten gedang enten ketan iki meh rampung kabeh. Kowe mlebu ning wiridan kabeh niku meh rampung kabeh jodo nemen-nemenano isih sing perlu ditemeni malam 17 karo malam 29. Ini dari dina ganjil perlu ditemen-temeni nemeni paling apik ting masjid. Nak ngadang Lailatul Qadar tinggen kitab niki profeto ya niku nang jero masjid to nang jero musala. Ngadang. Utawa nang lapangan ngadang kok. Nen nak ngenteni Lailatul Qadar nang omah. Lho nang omah iki jane ngenteni nang omahe dhewe kok tak ngenteni tamu menawa teko. Nang omah. Nek nak ngenteni apa nak arung ngadang ya teng masjid utawa teng musala. Kuwi Lailatul Qadar bab Kanjeng Nabi niku selama tanggal 20 munggah tekane entek Ramadan niku panci arang-arang kudur mung ngadang Lailatul Qadar ngente apa ni ngadang Lailatul Qadar arep metuki Lailatul Qadar ana ing masjid niku yen nderek Kanjeng Nabi. Ngaten wau nggih nek kula wau dalu teng musala jam 3 kula wangsul. Mangkat jam setengah 12 jam 3 wangsul. Iki durung-turu kula ya. Niku niki ngoten niku kalau aturake kantor malam tanggal 17 lan 29 ya jenengan temen-temeni ling ibadah teng Ramadan. Pun monggo sareng-sareng kita berkah Fatihah. Sing paling pokok niki kula mau nutup gadane
kakang kula mbok menawa kakang kula awal tekan ya saiki iki lah le ngisi napa niki wau kuliah subuh kok ana luput salahe di ngapura nggih di ngapura ning muga-muga ora ana salahe ngene lho di ngapura iki mek masuk angin pentengku ki loro mbakku ayo sesuk ngulon yo ayo ngono lho saestu niku Pak kula niku ayo ngoten mawon sementing kula tasih pisan kasanggar 28 kita enak 28 ora ora salah nggih Ting dinten Jumat menika setu niku kula tasih pisan mesti wae mangke nate 28 kowe kula terakhir nerangake ya tak omong ngene iki manganen niku to nerangake kembang digawa nang kuburan. Apa to gunane kembang digawa nang kuburan? Sak terangake sesuk niki ya karena kaitane kantun sesuk bengi amarga njur kula terangke sakniki rasanipun Pak. Kula niki ngaten nggih mundereke Mbah ulama-ulama Mbah Kiai, Mbah guru niku kok sing penting dikandhake apa anane nang masyarakat terus angel-angel digawe sak mayar-mayare sing penting ana dasare ana kitabe sok nang akhirat nak dilandrat jawaben nggawa kitab. Aku dilandrat. Lah kula mau kitab jalur Bukhari Gusti. Aku dilandrat. Lah kula mau kitab jalur Tawan kula kok Gusti. Angsal ngeten wong iku. Monggo jenengan manglandrat tiyang ingkang nulis kitab nika. Wong kula ora iso nulis ning kula namung maca. Lah kula aman, sampeyan melu aman. Iki sing penting nek cara bayi ngoten ana dasare ana kitabe walaupun ana kitab bertentangan kono ngenake kene ora ini sing paling pokok yo golek ana barang sing paling mayar sing iso ngolehi sing iso ngenakake niku gunakno sing paling penting ana dasare lan ana kitabe. Oh niki jadi kula atur sing kula lakoni sasampunipun wong sepuh biyen kaya Mbah Ji Sapar Pak Paat kula kok mundur kita niku pancen ada perubahan ngoten niki niku nggih mawi kitab ngoten niki pun sareng-sareng kita berkahi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma qawi siyamana fi hadzal yaum. Allahumma qawi siyamana fi hadzal yaum. Allahumma qawi siyamana fi hadzal yaum. Waj'al siyamana fida'al lidunubina wa kijabal lana minan nar wa sitara lana minan nar wa bukakal lana minan nar wa itaqal lana minan nar wa sababalan fil jannah ma'ibadika sholikin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina hasanatan wa qina adzabannar wa salhamadina bi ummi wa tasliman katsira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.